Wehehehe, delok nengkeng ini kancu-kancu. Widih, akhirnya mainan berlumpur. Wah, wow, mainan apa ini ya? Wah, coba kita delok sih. Wadidaw, ngeres serem ya. Wah, mainan ini harus kita harus ino kabeh. Kita kumpulkan disik, sitok-sitok neng dalam bakul. Widih, mainan apa ini ya? Wow. Wah, api-api tenan ya. Widih, eneng yang cilik juga. Wah, iki apa meneh iki? Wow. Widih, iku bentuke aneh iki. Apa iki ya? Widih. Wah, eneng meneh yang aneh-aneh iki. Widih. Wah, iki untuk apa iki ya? Gede heram ya. Wah, bariki kita golek banyu resik. Widih. Wah, ini yang gede juga kan, Man. Wow. Widih, keren. Api-api-api ya. Wah, iki apa iki? Wah, delok ning kene konco. Wis atik penuh ya. Wah, masih eneng meneh. Kita lebok ning kabeh ya. Widih, iki mainan kita yang terakhir. Wah, coba delok neng kene. Wis tidak eneng meneh. Wah, mainan kita wis kumpul kabeh ning dalam bakul. Saiki kita golek banyu resi. Widih, delok neng kene kocok-kocok. Wis eneng banyu resi. Wah, langsung wae kita resikno sitok-sitok mainan ngeresiki yo. Wah, kita mulai dari yang dhisik yo. Kita jiko ini wah yo. Wah, kira-kira mainan apa iki yo? Kita resikno dhisik. Wadidaw, wadidaw. Iki jenenge hewan singa. Widih, api tenan ya. Wah, lanjut kita resik nawai. Widih, iki apa meneh iki? Widih, kendasi T-Rex. Wah, mantul, api tenan ya. Wah, lanjut kita resik nawai meneh. Wah, apa meneh iki? Wadidaw, wadidaw. Iki monster Godzilla. Wah, wis resi ya. Wah, lanjut kita resik no yang iki disik. Wah, apa iki ya? Wah, kucing tong. Wah, raya elek heram ya. Kita dikit nengkinin disik. Wah, lanjut kita resik no senjata iki wah ya. Widih, senjata apa iki ya? Wadidaw, wadidaw. Keren heram ya. Iki jenenge senjata siter. Wah, api-api-api. Mantap betul. Wah, lanjut kita resik no meneh. Wah, iki iwak megalodon. Widih, wis resik ya. Wah, kita resik no meneh. Wah, kira apa meneh iki? Widih, King Kong putih. Wah, mulambe menganga ya. Seperti ini, di ini lagi marah itu. Lagi itu harus ino yang ikin disik. Wadidaw, wadidaw. Iki jenenge eyeball head. Wah, wis bersih. Wah, kita harus ino. Untuk yang gede ya, kira-kira yang gerwe eneng apa ya? Widih, wis resik kanca. Wah, kita pecahno ya. Siji, loro, telu. Widih, akerem kanca. Kita jiko sito-sito. Wah, iki jenenge ayam betina.
Wah, iki apa meneh iki? Widih, hewan jerapah. Wah, leri panjang heram ya. Widih, iki jenenge hewan kura-kura. Eneng sito meneh. Wah, hewan gajah kucu. Widih, belalai panjang heram. Wah, kita harus nawai. Wah, iki open meneh. Wadidaw, wadidaw. Delok neng kene kucu-kucu. Iki eneng Tyrannosaurus Rex. Wah, mantul, api tenan. Widih, eneng hewan gajah meneh. Wih, eneng loro ya. Wah, kita harus ya, no, yang ikin disik. Wadidaw, wadidaw. Wih, serasi kancu. Iki jenenge traffic light head. Wah, kita dikit nang kono. Wah, apa meneh iki? Widih, yang iki serem merem ya. Iki siren head. Wah, api tenan. Wah, kita harus ikna yang gede di sini ya. Widih, widih, widih. Delok nang kene kanca-kanca. Iki jenenge hewan sapi. Wah, gue seru sih ya. Wah, lanjut. Itu harus ikna meneh. Triceratop. Widih, wis resi. Kita dikit ning kene. Wah, kita jiko yang ini bisik. Wah, iki Tyrannosaurus. Widih, keren heram ya. Wah, masih asik tenan. Iki, apa iki cindi si ya? Widih, delok nang kene kanca-kanca. Iki eneng Alosaurus. Widih, asik tenan ya. Wah, kita harus ikno yang ini cindi si. Wadidaw, wadidaw. Iki monster King Kong. Wah, gue selesai. Widih, kita disini no. Iki wayo. Oh, pemennya deh. Wah, gue selesai ya. Iki jenenge endase Dilophosaurus. Wis, tenan. Wah, kita harus ikno untuk yang gede. Wah, langsung resik ya. Kita pecahkan ya, siji, loro, telu. Widih, kita jiko situ-situ konco. Iki jenenge Ankylosaurus. Wah, ini apa meneh iki? Wah, Brachiosaurus kanca. Widih, lere panjang ngerem ya. Sitok meneh. Widih, iki Triceratop. Wih,
Wis, kita harus ikut meneh. Wah, tinggal loro meneh ya. Kita jika yang ikin disik ya. Widih, siren head. Wah. Wah, api tenan. Wah, iki yang terakhir ya. Apa iki? Wadidaw, wadidaw. Iki jenenge belalang. Wah, belalang kupu-kupu. Widih. Gelok nang kene konco. Mainan kita wis resik kabeh yo. Ojo lali sukrip, matur suwun.